Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkunge genep urung ya? Lali ya? Tambah anu. Daftar tambah si jingkas anu lho, Mas. Daftar tambah. Lah karang le kelingan iki mau tadi. Ngono ki nak mumpung kelingan. Lalen tenan kula. Kula ki mung arep omong tambah si jingkas kok yo ora ngelingke lali karmu kelingan karmu. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in aradtu mongko yen to ngarepake sapa ingsun an ahzara yen to menyeru sapa ingsun meden-medeni sapa ingsun kum ing sira kabeh min ngazabillahi saking siksane Gusti Allah wa adengu lan ngejak sapa ingsun kum ing sira kabeh ila tauhidi maring tauhid layan fa mongko ora bakal manfaati kum ing sira kabeh apa dungai ajaan ingsun ila tauhidi maring tauhid wa tahdziri lan oleh meden-medeni sapa ingsun iyakum ing sira kabeh min ngazabillahi saking siksane Gusti Allah karena Allah yuridu ayuhfiyakum. Nek wis Gusti Allah niku cara kasarane mangkel. Cara kasarane mangkel, Gusti Allah niku mangkel karo kaume Nabi Nuh. Iki engko Gusti Allah terus istilahnya ngujo. Nganggo bahasa Quran nyasarke wong mangkel kok. Bape kawulane diprema angel kok. Kaum-kaume Nabi Nuh ming teka kanggonan kadonyan terus do kumalungkung. Akhire diigo dituntun dilengke diprema angel.
Iki Allah terus ngujo terus mangkel. Lah nalika Gusti Allah ki mangkel, ten mriki konteke khitab karo karo sing mutakalim, sing ngomong. Sing ngomong Nabi Nuh khitabe sing jak omong kuwi kaume Nabi Nuh. Mula terus le omong ngene. Mbok aku ki duwe karep istilahnya nyeneni kowe, meden-medeni kowe kabeh saka siksane Allah. Wes tak weden-wedeni nek kowe ngono kuwi, wo tenan iki. Sesuk mati mlebu kubur, weh titenono deplok ndasmu. Ngantek le medeni kowe ngono kuwi lho iki, ora main-main lho iki. Wah, lah iki pengaruh anu. Jangan dong waluh. Dadi anu. Dadi ratek tertib lambe. Sambil sup. Gue iki tenan. Le meden-medeni Nabi Nuh iki an ahdzarakum min ngazabillah. Arep aku meden-medeni kowe kabeh saka siksane Allah. Lah jabaran siksa iki ra werna-werna to. Werna-werna kok ya. Ana sing kalimate enteng, wo karepmu nang kubure dobong. Kuwi enteng. Nang kubure diobong karepmu ngono ming enteng. Gek modal ngene iki nek dientengke ra wedi sih. Ora wedi, mula ya digegila sisan wae. Wah, tenan wis. Ndasmu nggo kasti sesuk. Utawa nggo golep. Dadi tingil-tingil kae tutuk garan golep terusan. Arep piye wis? Wis diwedeni kaya ngono. Sisi lain dijak supaya do nauhidke marang Allah. Mbok yo ayo. Aja nyembah reca, aja nyembah berhala, aja nyekuthokke Gusti Allah. Kita urip ki sing uripke Allah, dinggonke nang donya, dinggonke nang bumi, niki ki kon nauhidke Allah. Atine manter nyewiji marang Gusti Allah. Aja ngantek njaluk tulung, aja ngantek nyembah, aja ngantek kok kita niku duwe paham sak kabehane dudu Allah ya aja nganti kok ya. Ngantek ngamal-ngamal sing donge nggo Allah we malik ora tok nggo Allah. Karena dipaham lemuni sing iso nulungi kowe, sing iso ngijabahi kowe, sing iso nuruti kowe iki dudu Allah. Nek sing dipaham nyembah reca kae, sing iso nulungi lemuni ya recane jek kok. Kamangka nek dilogika wis ra masuk akal. Ha kok reca kok nulungi? Engka iki ketrocoan alian we ra iso lho kae. Tenan. Reca sing disembah kae ketrocoan, kon alian dhewe rak ra iso. Ketrocoan kon alian we ra iso kok iso nulungi. Ngantek jenengan ki gawe persembahan, engko jawabane dipersembahkan nang gone reca kuwi. Lali gawe persembahan ini namanya tingkah sirik. Tingkah sirik kok ya. Termasuk jenengan niku istilahnya ora nandangi apa sing dadi dawuhe Allah. Iki ora nandangi apa sing dadi dawuhe Allah. Karena dipaham aku ngene iki ora saka Allah. Lah wis mulai sirik to niki. Lah kok ora saka Allah ki saka sapa ya? Contone niki saka sing hukum sunat terkait karo bondo sing wajib zakat. Iki jenengan ora gelem nek kon zakat, cetil nek kon sedekah, duwe paham
Wae lah aku sugih iki nek ra tak rewangi jungkel jempalik gedabikan ya ora sugih, Dik. Gek mbasan aku duwe kur kon ngekekke. Kur kon ngewehke kono. Ha sing tampa sing kepenak. Nah, aku ki sing rekoso. Lah ini sirik ra krasa. Lah kok sirik ngono kuwi? Karena dipaham sing ngulungi rezeki dudu Allah, ning dipaham sing ngulungi rezeki le gedabikan le jungkel jempale. Dadi luweh ngendelke, luweh percaya karo le jungkel jempale. Salto berarti ki wong iki. Salto Nggih, jajal ngono kuwi sirik. Mulane bener tok ning nggon surat Fusilat. Surat Fusilat ayat 7. Nika kan Allah ngantek ngendika wailul lil musyrikin alladzina la yu'tuna zakah. Wailun cilaka mencit iku lil musyrikin keduwe wong-wong musyrik. Alladzina hiya wong akeh. Iki lafat alladzin isim mausul niku posisine dadi badal. Badal niku pengganti, mula badalana. Iki maknane gantenana. Badal niku pengganti musyrikin alladzi isim mausul niki posisi kedudukan kata di dalam kalimat menjadi pengganti musyrikin. Mula terus tafsirnya hiya. Jadi alladzina hiya wong akeh layu tuna kang ora gelem menehi sapa alladzin azakata ing zakat. Ternyata wong-wong sing ora gelem menehke zakat nalika wis sak nisab, nalika wis sugih niku ki diklaim karo Allah dadi wong sing musyrik. Ora main-main nek niku kok ya. Lah kok iso musyrik nggih niku jalur ceritane kaya sing kula aturke. Dheke cetil ora ngakoni nek bondo niku sing ngulungi Allah, ora ngakoni nek bondo niku sing maringi Allah. Luwih percaya nek le usaha dhewe. Luwih percaya nek le jungkel jempalik dhewe. Makane terus dihukumi musyrik kok ya. Lah iki diterangke ngono kuwi karo Nabi Nuh, mbok ayo ngabekti marang Allah wong kabeh iki sakjane pitulungane Gusti Allah. Ning ya omong ana jaken juwehono ngantek apik kaya ngene iki. Iki le Nabi Nuh ngejak menuju ning tauhid le meden-medeni siksa kanggo wong sing mbangkang Allah. Maka ora bakal ana manfaate sebabe karo Allah wong-wong iki wis disasarke, sebabe karo Allah wong-wong iki wis dimangkeli, karo Allah wis do duja. Salah satu penyebab Allah mangkel ki ya niku segala macam hal sing kita lakoni niku ora digawe ikhlas krana Allah. Jadi ora ikhlas mligi krana Allah itu wis setengah nyekuthokke Gusti Allah. Wong jenengan krana pamer ngono wis ora dadi kok. Utawa krana idealisme akale. Temandang ki dasare do nganggo utawa sing memotivasi niku ideal. Akal iki ideale ngene-ngene. Wah lah kowe wis repot kok ngono ki ora ana nilai ikhlase. Gek pamer krana liyane Allah niku ki wis riyak jenenge. Alah riyak ki nek wek metu wae. Nah, ngele pol. Riya iki ora krana Allah pamer. Ge arya'u sirkul asghar. Riya niku sirik cilik. Lah ya wis ora apik to.
Mula apa-apa iki aja kok didasari nganggo nek menurut akalku. Engko karep-karep sing dilakoni niku mesti dasare menurut akalku, nek menurut ngen-ngenku. Nek menurut aku wis repot ibadah ya anggere ngono ki repot. Wong perkara cilik wae kadang kala iki engko ora dadi kok. Ora dadi sing wedok iki nek dina Setu Minggu sing lanang prei. Iki kan sing lanang Setu Minggu prei. Dek kamu kok nek Senin tekan Jemuah kan temandang ora tau prei. Ora tau prei nek Senin tekan Jemuah ki temandang ora tau prei. Akhire gandeng kulina temandang Setu karo Minggu prei lembut gawe iki mesti golek kegiatan liya. Karena ra kulina nganggur. Iki golek kegiatan liya ya kadang kala apa ta apa ngono kuwi. Nek sing rada kematanen dhuwit ya golek gawean liya nek Setu Minggu. Setu Minggu ngono kuwi ya golek gawean liya. Nek kon nganggur ora gelem kok ya wong kulina ora tau nganggur. Mula Setu ngono ya pit-pitan kok mulih ra nggo pit. Lah kulina ora nganggur kok ya iki. Kulina ora. Weh. Kulina ngono kuwi. Oh, nek kon nganggur ora iso. Esuk-esuk ini nek dina Setu apa Minggu ya takon iki pasarane apa to? Ngungak kalender wage. Wah, sandangan-sandangan iki wadahe nang kresek kae. Menyang ning Sarpundrong kok ya. Ya terus adol klithikan kuwi ora kok golek adol. Digelar nang dalan mung alur kae. Wes ditata didol wangun kae tulisi rata-rata 5.000. Ayo karang yo ming kathok kolor-kolore pedhot barang wis. Wah nek wong dregil ki ngono kuwi iso. Wangun kae kok ya. Ha sing wedok ingine karepe nggunakake ideale. Ha gemromang mbok ya nek Setu prei mraile nyambut gawe Minggu prei le nyambut gawe iki mbok ya nang omah. Ngono kuwi sing wedok. Nganggo ideale. Mbok yo nang omah wong yo mumpung prei. Lah kene iki ra kulina meneng, Je. Nek kon nang omah ra iso gek kamu kok le gedabikan lunga ki ning ati apik. Ngudi rezeki nganggo dalan liya. Berarti niate nyambut gawe apik banget. Ning karepe sing wedok kon nang omah, gek kamu kok dasar wong wedok le omong ngono kuwi, mbok yo nek Setu Minggu prei iki nang omah ngono ki iki dasare mung nganggo ideal akale. Karepe engko nek nang omah ki kon ngancani. Karepe kuwi gek yo mung ra ngopo-ngopo. Lah yo poso kok. Dadi mung glundang-glundung kok semangka kae. Wah iki wis ora iso kok ya. Ning wong wedok sak ngono kuwi lho. Ora duwe semacam motivasi ngibadah, ora duwe semacam konsep ngibadah, karepe selalu akale sing dienggo iki sing ora mutu iki nek ngono kuwi. Irungokno to Bu lah angel banget jenengan iki. Nek dijak apa jak cerdas, dijak mikir iki angel. Urip ki aja nggo ideal akal ning urip ki age-age fastabikul khairat. Iki ki arep ngluru kebagusan je, karepe kur nang omah sekesuk Setu nang omah nggogo nang kamar tamu. Engko bar kuwi metu nang teras.
mlebu meneh nyekel remote. Keju tenguk glundung. Kayak ngono kuwi wong wedok iki seneng weruh sing lanang. Oh, wis kaya ngono kuwi iki seneng. Malah batine ben ra ngopo-ngopo kae meneng omah. Ah, lah ya wis. Engko ngertiti mati pas glundung kuwi engko. Kamangka mending apik mati ning sar klithikan. Bape nang kono ngluru rejeki, kadang kala ngono lho, leda mikir ki isih duniawi banget, isih manusiawi banget, ora duwe motivasi ngibadah. Rugi kuwi engko geguang wektune. Wis ayo age-age kok ya ora kudu nek nang omah ki istilahnya entang-enteng, tengok jejer ngobrol. Kok sithik kok ya kuwi iki manfaat karo paedahe apa ngibadahe apa. Arep tengok jejer genang-greneng kae ketoke ora bahagia ketok. Wah, ketoke ora bahagia. Lah wong bodho kurang seminggu rong deduwen kok bahagia. Ora bahagia aluwung sing lanang ra ning omah ning kok bodho ki beres kabeh. Kuwi nek wong sing dong lah karepe wong wedok ki sing lanang nunggoni sing wedok tur cukup. Kuwi utek ngendi kok ngono. Kaya anake pejabat sing duwe gawean melindungi judi online. Wah nek kuwi tengok wae cukup wong karek nyomot duwite nang brankas kae kok ya ming takon piye arep tuku apa nyoh bau biuk. Kaya ngebyuki wedhus. Jenengan iki do rathok lah kae iki ndono kae ngantek ora kober ning omah kae iki uteke mubeng muyeng piye carane bodho ki beres piye carane bodho ki cukup je. Kayak sing wedok iki ming ngono-ngono lho karepe wong wedok iki anu nek mikir iki cepet tur nganggo dasar akal ora nganggo dasar ngibadah. Sing marai repot ki ngeten niku. Mulane nek wong lanang kan arep bodho ngaten niku sok-sok mubeng muyeng sing mbut gawe ning instansi setu minggu prei ning wis memanajemen. Iki ki aku wis oleh bayar sasi iki oleh THR ning kok nek tak cakke tetep isih kurang nggo iki tak prenco-prenco iki kok tetep ora dadi. Berawal mikir ngono iki wah mumpung nganggur tak golek sebraan. Sebraan iki ora mesti utang lho. Ya kuwi mau pit-pitan mulih ra nggawa kuwi ya termasuk sebraan. Lah karang pite centelke barongan sih kok. Biasa. Tak golek sebraan drono. Ketoke lungane iki kaya ming santai kae, ning iki mubeng muyeng. Jenengan ora ngerti kok ya. Jaringane sing lanang, koneksine sing lanang, metodene sing lanang nggo mujudke dhuwit men supaya nek sakniki judule men supaya bodho cukup. Iki judule kan bodho nek iki. Engko bar bodho judule sumbangan. Lah iya. Nek iki bodho sik ya. Ya iki men supaya engko bodho ki cukup. Artine ya anak iso bodho karena umum kaya bocah-bocah liyane sing wedok ya iso bodho karena ning omah ngadep roti pepak karo gamise anyar. Lah ya nek bodho kan nek sing wedok iki wangune ya nggo gamis anyar, tenguk karo ngadep roti. Walaupun ra ana tamu. Ning ngono kuwi iki lega. Lah terus jajal jenengan pikir le mujudke roti, le mujudke gamis. Nek sing lanang kadang kala mikire ana sing rada duwe selera dhuwur, arep bodho ki ya omah diresiki, dicat, ditata. Iki wis kursi jebol ki ya terke tukang dandani kursi.
Ngono kuwi iki sing mikir sapa? Lah kok karepe sing wedok iki mbok ya nek prei iki nang omah. Wong kok angger prei minggat. Gandeng sing lanang ya sapal. Ya ming mesem ning ya tetep lunga kok ya arep nerangke angel. Wong kae iki ora dong aku lunga iki men supaya iso kecukupan karang nek kono iki le muni ya ming ngono kae. Ning kok nek ana ulungi ngono, wis saut. Wah, mulih ana ngono dulungi walah wis yakin. Karo juruse kungfu cepet kuwi. Mulai nyaut cepet banget kae. Iku aku ya gumun lho do mikir iki piye ngono lho. Wong lanang iki anu kadang kala trima ra pamer nek misalkan golek duit itu ora omong nek golek duit karena nek omong aku tak golek duit sithik iki kan dudu gawean pokok harian. Dhek kuwatir engko kecekel apa ora nek pamite golek duit kok ternyata engko ora kecekel ndak darani ngapusi. Mulane trima meneng sik tak lunga sik. Ngono kuwi mingan padwal sing nang kene iki mubeng-mubeng. Delok nek ra ngandel, lak rambute sing putih pucuk kene iki tok. Kene iki mubeng. Kuwi iki niate men supaya cukup ning rawani omong. Aku tak golek duit ora wani kok ya wong iki istilahnya jaringan luar ya ora gawean pokok nek gawean pokok pamit genah engko per bulan apa per minggu bayaran. Iki ora jenenge golek sabetan utawa golek sebraan. Mula rawani omong wong urung yakin kecekel apa ora. Ning ya gedabikan tenan ning jaba iki gedabikan tenan. Gedabikan apa? Lah jenengan iki wong wedok ming ngendelke le maido. Ngendelke le maido. Nek kula iso nerangke wong kula iki tau diparani kanca lawas e. Kanca lawas e. Mboten curhat, gedabikan rika iki. Ge ora mutu kadang kala memang nek menurut kula gedabikan iki ra mutu ning kula maklum. Wong mestine ya mubeng-muyenge pikiran kuwi. Wis nang omah nggo tas gedhi rangsel kae. Teko rene. Iki silaturahmi den suwe banget ra ketemu. Kowe lah kok ya awakmu kok rada entek aku ya. Lah ya nek aku kanca lawas biasa to kok yo entek tenan. Lah karena nek mburi ngono dilokke entek ra gelem kok ya. Aming saya bedudo nggih wong mburi iki. Ra gelem nek dilokke entek iki kanca lawas nggo rangsel wae awake. Ngomong silaturahmi den. Suwe banget ra ketemu pirang puluh tahun ya wis ra kelingan aku ya enak. Wis suwe pokoke. Ya ngerti-ngerti saiki ketemu padha le tuwek-tuwek ngene iki. Ning ya awakmu rada seger sih, aming rada kowe kok. Kok ya ora owah kowe, Den. Wah repot engko nek owah. Kok dadak owah, ora repot nek owah. Aku ngomong ngalor ngidul rada akeh ujug-ujug mbok aku ki tulung ana. Oh, iki. Mbok aku ki tulung ana tenan iki. Lah piye? Ya walaupun alasane beda ning kula walik kula gambarke wong iki aku arep bodho ngono gampangane. Ning kono alasane udu kuwi ming iki tak gawe gambar ngeten niku. Wong aku ki arep bodho tulung ana. Lah tulungi apa? Aku ya ngono kuwi. Anu, iki jan satu-satunya. Kok satu-satunya apa? Kerisku ki tukunen. Aku guyu tampet ta omong.
Apa ya tak nggo ketoprak. Piye kadang mbok menawa dhek ya judreg medine. Ning tetep jaga praja, ora golek utangan dol-dolan keris. Lah gek nek kaya aku ketawani keris wis arep ngomong apa? Kaya aku mulang ngaji nyengkelit keris. Aku ki guyu-guyu ngepet tak omongi. Ya tak srawungi, tetep tak srawungi. Jenenge kanca lawas kok ya. Atau mbok tulung tenan iki aku njaluk tulung tenan iki satu-satunya. Kerisku iki tukunen terus nerangke tentang keris kuwi. Lah kene ya ora gathuk kok ya. Aku ya walah kene ampuh aku ya ngono. Ya. Aku iki keris e. Nggo nguncik telo ya ora kena kaya ora kena nek keris nggo ngunceki ora kena. Kenane nggo nyuduk wetengmu kuwi. Aku kelingan banget nih kok. Kari-kari pokoke iki mas kawine 350 wae. Iki ming tok ora ndrungan suwe banget ora ketemu. Mas kawin nek keris ora tuku. Waduh lah berarti nek mas kawin aku ngrabeni keris ae. Ya aku sing ngekeki mas kawin. Iki berarti aku ngrabeni keris. Kakek iki ling garap piye iki kok. Wangel kok ya. Pokoke gampangane tukunen ngono wae rasa mas kawin. Ndak semi-semi rada mistis aku. Ning terus terang wah nek pisan 350 gek ya padha-padha mangsa kaya ngene iki butuhe akeh. Iki aku ora anu nek 350 ora duwe dhuwit ta. Ora duwe dhuwit lah ya 350 ngendi kok ya. Ngene wae lah iki gawe gampang. Wong ketok ya rada mubeng-muyeng kae, maksude rada mumet. Ya wis rada suwe wis kabeh dilalahi kahanan urip kaya ngene do akeh butuhe. Aku nek nggon gang keris ora paham. Nek kon ngreksa engko ya ora iso, nek menurut ceritamu iki engko nek ra tak reksa engko nek nuncep aku kan mah. Aku malah repot aku. Wong aku ora paham karo keris ora paham. Kerise tok gawa tok reksa, iki ana dit 200.000-an. Wong dileleh ya pas ana, aja omong wong omah engko ndak padu ae. Wong anane ming 200.000. Keris tok gawa wae aku ora iso ling upakara kaya ngono dadak kon ngobong-ngobongi menyan barang ra. Gek nggone kowe ngendi lah ku ngobong. Ya pojokan ngono wo kanca ngaji mrih mangap-mangap medeni wong kae ya. Mula wis tak gawe. Iki lho gambaran real, gambaran nyata bapak-bapak ibu-ibu. Wong lanang metu iki ora teges kok terus mengko arep nuruti dolan nuruti seneng ora. Ora ngono kuwi kok ya. Ning piye carane supaya urip ki cukup lah jenengan mung nganggo ideal akal. Gek jenengan dhewe ya mung ora mikir karo ora temandang je. Engko nek oleh ya nyatane dulungi nampa to, kecuali nek jenengan ki ngrasake gedabekan ae kaya sing lanang kerja sing wedok kerja kae maklum aku wis ora tau nang omah do jungkel jempalik dhewe. Lah kok terus disuarani. Aku ki tak rewangi jungkel jempalik ben cukup sing wedok mah endi nyatane ra cukup. Kowe iki ketok ora jungkel jempalik ming jungkel tok. Angel kesel nek wis ngene iki. Lha wis sak karepmu lehmu arep ibadah. Sing jelas iki kula elingke tenan karena kula sing nemahi wong-wong dulur-dulur sing kaya ngono ki tulung ibu-ibu ora kok ming waton nganggo ideal akal ning ayo dihargai diregani karena di situ wong wedok oleh swarga iso gawe ridho
iso gawe lega sing lanang digawe lega niku mengke gedabikane keberkahan, iso nglumai beri rezeki iki diberkahi, rezeki iki cukup. Ih tenan nek jenengan paham ya. Seniki sik teruske sesuk. Muga-muga do diridani Allah, diberkahi Allah, paringi sehat waras lahir batinipun, saged do karahmatan, saged do diparingi dalan gampang saka sakabehane perkawisipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.